Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para dulur-dulurku kabeh. Iki lho. Aku arah pamer pamer HP. Aku ditukokke meneh mbek karyo HP. Padahal aku iku heran aku. Drop para dulur-dulurku iku. Lah kok aku ejek manggang ae lho iwa. HP dicomok. Lah aku ngado mbek karyo aku. Ngado mbek karyo. Yo, yo, yo. Gawat iki yo. Apa? HP dicomok yo mbek para dulurku. Oh. Wis ora ora apa-apa lho. Lah karyo kok NR ngomong ora apa-apa. Wis ora apa-apa, engko ditukokke meneh. Api erem. Lah buktine ya iya, lho iki ditukokke HP aku baru meneh. Matur suwun ya, ya. Iki jeneng channel-e Singo Kubro. Aja lali di subscribe yo, di colok-colok buat para sedulur kabeh, aja lali Singo Kubro. Iku ya sejarno ae omong karyo. Dijomuk ape tukoke sing baru. Lah tenan ditukok sing baru. Aku diceluk nempat nang ibokane iki kok. Iku bro, iki janjiku arep tukoke ape baru, ngono to. Yo wis tenan ditukoke. Tukoke ape baru aku meneh. Wis jano ae apa. Memang warga iku ape erem jeneng. Oke. Aku sadanya ada tak hajar ya boro-boro dulurku kabeh. Tapi omongin karyo, wis ora usah. Apa ae wis jarno ae. Tukoke meneh aku. Aja lali yo. Jenenge Yosope, jenenge Singo Kubro. Di subscribe iku, di subscribe. Lo karyo e parnya i HP kok enggak metu-metu yo. Omah ora metu i karyo e angel eram. Memang waduh karyo e. Omah e gedine eram e. Omah gedhe eram. Iku ora. Lah iki kok gedhe. Wadah itu, ceretnya gede ram ceret. Kalau di jalan ini gak kanggu apa rupanya ini. Ngutut sih ah, ngutut. Ngutut. Ya. Aku harap ini mau coba ngutut aku. Ini sih aku ya. Urip meneh iku. Omongé karyo wis aja pik, aja mumet-mumet. Tukoke meneh HP-ne engko. Ya iya. Kok ketenanan. Lah dulur-dulurku iku wong arep njaluk tukoke ae kok malah ngerebut HP-ku. Yalah. Jaluk ae mbek karyo pasti diwehi. Apa pun jaluk diwehi, apa pun jaluk diwehi. Awak jaluk rokok ya diwehi. Jaluk jaluk HP diwehi, jaluk daging iku lho. Jaluk daging aku pun diwehi jaluk daging. Aduh, enak tenan ah. Aku itu heran lho karyo. Lho sak gampangnya ngono lho. Ngehi HP itu. Ngehi HP.
lho kok enak ya ini wis ngono gue iku. Ya ya memang dulur sing apik iku karo nang ngono kok para warok kok padha ora seneng nang dalan sing apik ngono iku kan entuk hidayah ngono gak gelem. Lo ngomong kok ngomong ke aku gemblong gara-gara HP gue gemblong ngomongin ngono. Padahal dulurku iku yo melu gemblong. Channel baru si si ngoku bro ya aku sore ki arek tak pamit bali ae lah. Kok ketok wis arek peteng iku. Eh, para sedulurku. Aku pamit bali ya. Karena iki wis sore. Aku arek pamit bali ae lah dhisik. Ala nongotan. Ya. Yo urunge aja lali gitu channel yang baru singo kubro ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ikuti terus channel singo kubro dadah.